Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Siapa yang punya lagu? Tuan rumah Pak Yudi. Ayo Pak Hajat. Mas Yudi Cukring. Masih bersama dengan campur jelas nada. Yang lewat aku kelingan kupuk kali biyen kanggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih padha masuk diajar. Upuk kae dipenwati wiwit biyen tumeka saiki. Upuk kae kebak crita wayah wengi nganti kakak rena. Mana ini katanya tuan rumah mau Pak joget. Yudi sama ibu katanya tadi mau joget. Pak Yudi, ayo joget. Belum. Tapi lagunya masih ini toh. Ayo gayeng ke. Oh ya. Catatan. Yo. Ayo Mas Dodo. Saya menaati Pak Yudi. Tapi dong kono kasur. Monggo Mas Biarto, Pak Yudi. Ayo Pak Yudi. Ayo ayo. Aduh aduh. Aduh aduh. Aduh
Wis. Wis. Lagune nemen. Oh iya nemen ya. Catetan. Catetan. Oh kurang dhuwur. Catetan. Oh samono. Ya. Catetan. Slow. Sajane. Ora lupa. Tur-tur saya merati. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Umpuk, umpuk. Ayo. Yo, jelas ada. Asik. Spesial Pak Bondo. Hey, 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 masih bersama dengan campur sari nyanyi di sana jelas nada. Sawitu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong wayu pebojanku ati susah angkat sliramu mana di mana anak kambing sayang rino wengi tak andian aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari nyopo sira tak bisa nambani Piye Pak Mus? Nek ngene dadine piye Pak Mus? Awerno. rasa Ya ampun. Manut. Oke. Aja semangat langgung bagus. Wes ngakui direbakkan layu. mundur Menora suwe Fitri Bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Yo yo ayo Bas. spesial Bolo Copeng Indonesia Mas Turut Raharjo Mbak Starsel Mbak Lusmini Wilujeng Sonten Mas Joko Purwanto Bongek Bukel Primose Nyoplos Mas Sumba NTT Ayo Mas. Oh ya. Sawitu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku do wong wayu bab
ati aku tetep nunggu kowe bali sayang kendangi ora aku mulai tak terkewe kok rasa kangen ra bisa mari yo mung sira tak bisa nambah matur sembahun Buje apa kemang urung apa iya aja semayan lan wong tresnaku direp bekalanku ana rasuwe fitri bali bisa sumanding kangene semu mas kangene semu ayo yo ayo mas ayo mas Gus nalikane kowe ninggalke aku ayo bunda rebes eling rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ratoyan ngombe rasane mandeg ning gulung wong tegas ngenteni jiwa ragaku aja gawe bingung rasane atiku gadang tema muga kena kanggo tobat kangen sing tak rasane jero Buyumu lane semu rino lagi agawe bingung atiku lali-lali malah saya ngelelo edan malah katone mata bucajan bingung atiku Kopiling cok jelas Lego bergoyang cok jelas nada mas sampur sarine ayo yo La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wes wantine tansah dielingke wajine wes wantine padha nindakake adyan wis kumandha wayahe sumbangan natepi wajib dawe pangeran olah dadi cagake agama
monggo baji. Tan kanton kagem pepundhen kula songsong agung saking Lego. Bapa Maina Sagotra kula wangsa. Semangga beksan tawi sinarangan jelas nada campur sari. Blarak disampirke monggo Mas Dodo Bapak Rahimin monggo Bapak Maina monggo Pak. Yo Mas, etan teling ulon, apa setyane kelakon, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta. Parian Pak. Nggih monggo parian Pak. Sik mikir dikeki sik. Nano. Mas e. Monggo. Nano. Saged lho. Ngetan bali ngulon terus tangan kulon sing ngulon terus mboten napa-napa lho. Tenang Kel. Mboten parian. Mbak Yati. Parian we. Oke. Sing apik tur mendhi aja saru. Ora. Ora, yo. Sarekara ana gemake. Namun ronda karo anake Mas. Ya Mas, Tanjung Merah akeh betute, krasa penawaran tutute. Etan kali kulon yo kali, tengah-tengah ana uwote. Selali Kel. Geser. Oke baik. Oh. Lo Kel. Pak Paino. Sing nembang kula. Oke baik. Rene Kel. Coba yayan men. Mangga. Amben kayu kume megaplek Dek Yati ayu anu nemplek. Ya ben kene sikil. Apik ya. Ya Mas. Pak Budi monggo. Matur nuwun Mas. Wong prawiro mati lelapun negara. Ayo Dek kicik mirip ayo Dek. Ayo Dek kicik mirip.
mas jalalilo jalalilo. Lho, oh tak bales. Mas, syutingnya merana mas? Tuk, ping pindho. Numpak becak rodene miring. Tambah maning. Saya matur sembah nuwun berkah selalu. Kaya rimarum sektu mancap sakroning atiku nanging rata rasa mung kalongku sektu netes lolos tembus sajroning ati ajur mumur atiku kadya bumi perasane jelas nada campur sari Raja Wali Audio sekondang cerah foto video syuting spesial kagem keluarga besar saking Boyolali tersenyum asik. Kaya rimarum sing tumancep sajroning atiku nanging rata rasa kepalaku sing tumetes netes nolosi pipi nganti tembus tekan jero
sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada. Yo jelas nada campur sari spesial kagem koordinator jelas nada Mas Mus asik boyo lali bergoyang mesuk kancane bubos tekone keri demuki bokong kacu iki pancen beni tur kandane wangi aku wong kari ipone muga-muga sing wis dilakoni jelas nada campur sari pancen
iki wis lali aku mung kari ipati muga dadi paklipureng ati Nandang uyuh
Monggo saking Butari. Eleng ndek biyen prasatyane marang aku kok bisa-bisane sakersane dhewe muga-muga dadi sepelengku.
piyak sepining swasana jelas nada ngaturke atur pambuka mesine kelang hadap kiri jalan semuanya pasukan hadap kiri jalan Dek Tari Dek Fitri
kene kok. Ayo, Mbok. Yo tari tok, liyane meneng. Nano, njaluk bayar apa ora?